Kowe tau nyilih pusakanipun Kakang wujute Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka. Yuwang Suksmana. Yang Suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun. Kang angka sepisan tan lirwa ngucapake rasa puja, puji syukur marang purbaning Gusti ingkang akarya jagat. Jalaran ya mung panjenengane kang wis kepareng malimbarke berkah kenikmatan marang para manungsa kang sumebar aning jagat raya. Klebu para warga gung ing negara Dwarawati. Dina sakmengko nganti salaminyo. Anak Anung Anindita Samba. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji. Amiji dumateng sawanipun ingkang putra ing parang Garuda pun Wisnu Brata. Tiyaki kula wonten dawuh tinimbalan duh Kaka Prabu. Sakwetara dikepenakne anggone padha lungguh ya diyongger. Awit panjenenganing sun ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi lan jeneng sira Samba. Jalaran ing ripalungguhan sakmengko babar pisan ora nduga mana. Pepundhenmu ing negara Mandura Kaka Prabu Baladewa. Ingkang ripalenggan sakmengko kesdurawuh ana madyaning praja Dwarawati. Kranten wis padha sawetara anggone padha lelenggahan. Pun Rama bakal manembrama marang rawuhe pepundhen ing Mandura ya Samba. Nuwun inggih. Rama Dewaji sasana saha wanci kula aturaken dumateng Paduka Kanjeng Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama rawuhipun Wa Prabu Mandura. Duh Kaka Prabu. Kaka Prabu jimat pepundhen kula donya prapting delahan. Duh Kaka Prabu. Kaka Prabu Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun jeng Kaka Prabu wonten ing praja Dwarawati mriki. Weh, lah dalah. Ya, Kresna. Nir ing sambikala prapanipun Kakang saka omah kidul tumeka praja Dwarawati. Tansah pinayungan ing karaharjan dening Gusti Kang Maha Wikan. Satemah lulus raharja prapanipun Kakang Mandura ora ana alangan sawiji apa Kresna. Nuwun inggih duh Kaka Prabu. Puji syukur marang purbaning Gusti ingkang maha luhur. Keparengaken kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk dumateng Kaka Prabu Balarama. Alah. Iya to Yayi, iya. Dakatedha kalingga murda seh panakramine Yayi Prabu Harimurti kang rumentah marang kakangmu ing Mandura iki. Kosok tangsul Yayi, kosok angsul puja pangestawanipun Kakang ing Mandura wae tumrapuk marang jeneng sira Yayi Harimurti. Nok nuwun inggih duh Kaka Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Waradaya miwah ana rah daging kayuwanan. Sumangga Kaka Prabu kula aturi lenggah ingkang prayogi. Iya Kresna, iya. Ndak kira wis ora kurang prayoga lenggahe pun Kakang. He Kresna. Inggih Kaka Prabu. Monggo dipun sambi sak wontenipun. Matur nuwun Yayi, matur nuwun.
Wa Prabu, bekti kula katur nggih Wa Prabu. Samba iki inggih Wa. Ya, heeh. Parang Garuda banget panarimanipun Wa. Karya bombong Birawa jroning nala. Ora liwat pakmu gedhe Mandura pangestune tampanana ya Nger Samba. Inggih. Kula pundi saengga jimat paripih Andayanana dumateng widadaning sedaya para kadang ing Praja Ndawarawati. Ya. Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi duh Wa. Ya Samba ya ora kurang prayoga lenggahipun Wa Mandura. Koko Prabu. Loh, sapa iki? Kula ingkang rayipun Setyaki. Loh, Setyaki. Inggih. Piye Setyaki? Sak lenggah paduka Koko Prabu ing Mandura kepareng kula ngaturaken pangabekti. Mugi kunjuk wonten sandhap pepada paduka duh Koko Prabu Baladewa. Alah, mbok iya to Tyaki, mbok iya tak tampa. Tak tampa bener becik. Gawe suka renaning penggalih gambira marwata suta jroning nala ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Tyaki Singa Mulang Jaya. Nok nuwun inggih. Kula tampi tangan kalih duh Koko Prabu kapetekaken wonten ing Jajara Mengketing Waradaya mewah ana rah daging kayuwanan. Tyaki kula wonten dawuh Koko Prabu. Piye awake rak ya waras to Tyaki? Dalem. Awakmu sak suwene iki ora ketemu karo kakangmu Mandura, awakmu nak isih ginanjar kebagaswarasan to? Nuwun inggih pangestunipun senadyan to radi lerek-lerek pinaringan kebagaswarasan. Lah sing penting ki ya kuwi. Wong urip ning alam donya, wong urip ning arca padha ki sing penting awake waras, awake sehat. Saiki apa to? Gunane bandane pirang-pirang. Omahe tingkat magrong-magrong, tetumpakane akeh, tetumpakane maneka warna, ning nek bendina awake dikupeng saking penyakit, bendina dikupeng karo lelara, terus apa gunane? Rak ya ngono to Setyaki? Inggih lakar kados mekaten Duh Koko Prabu. Lah iya. Dadi waras kuwi penting, sehat ki nomor 1, ngono. Saya-saya kahanan sing kaya mangkene iki Tyaki. Awake dhewe kudu bisa njaga marang kebagaswarasan, kudu isa njaga marang kesehataning awak. Aja nganti kena lelara, aja nganti kena penyakit, saya-saya penyakit jero utawa penyakit dalam Setyaki. Pripun? Wong ki aja nganti kena penyakit jero marang mergo apa? Penyakit jero ki angel tamban-tambanane tur ragate anggone marekke penyakit jero ki larang tamban-tambanane. Menapa mekaten? Heeh. Penyakit jero, heeh, contone ginjel, lha, stroke, darah tinggi. Kuwi tamban-tambanane larang mergo penyakite mapane ana ing jero. Beda karo penyakit sing ning jaba. Kulit tok kegores silet, sedina rong dina bisa waras. Ning nek penyakit jero kuwi tamban-tambanane larang, tur ya luwih parah tinimbang dibandingke lawan penyakit sing mapane ana ing jaba. Mekaten. Heeh. Kuwi kena disimpulke, Kuwi kena disimpulke apa-apa iki yen manggone ana ing jero, kuwi regane mesti luwih larang. Mekaten. Heeh. Contonipun, contone insinyur karo kondektur. Insinyur ki sekolahe dhuwur, dienggo ragat sekolahe ya larang, dienggo ragat sekolahe ki ya ora murah. Nek kerja sing digawe papane mapan ana ing jero, mapan ana ing otak, ya ta? Mula bayarane larang, bayarane luwih larang yen dibanding karo kondektur. Kondektur ki ora perlu sekolah dhuwur, kondektur ora perlu sekolah sing ya kuwi regane larang, sing penting iso maca karo nulis, kuwi wis bisa dadi kondektur. Dadi beda, insinyur karo kondektur bayarane beda. Mergo insinyur sing dienggo nyambut gawe kuwi mapane ana ing jero, ya kuwi mapan ana ing otak. Mula bayarane larang insinyur, larang sing ning jero Tyaki. Ngaten. Heeh.
Kula mboten percaya, kula mboten pitados. Lah karepmu? Conto sing mriki wonten napa? Piye? Conto sing mriki wonten iku napa? Jarike pesinden. Hah? Jarike pesinden iki umpama jarik tulis tak gawe pol ngetepol paling larang 600.000. Sing dijariki po entuk 600.000, ha? Hah? Sing dijariki po entuk. Nek wonten kedadian jarik kok luwih larang tinimbang sing dijariki. Jero berarti wis bosok, ngono. Hah? Bosok koklok dirubung laler, gegilani. Oh nggih, heeh. Piye? Bojone nak waras to? Nggih, pangestunipun. Bojone nggih ginanjar kawilujengan. Mosik to? Yaki kados pundi? Janjane anakmu iki pira to? Dalem. Anakmu iki pira? Nembe setunggal menika. Oh, isih siji kae. Nggih. Tole ke rak lanang to? Nggih, nek tole niku lanang, nek nduk niku wedok. Oh. Anakmu jenenge sapa to, Yaki? Dalem. Anakmu jenenge sapa? Songo. Wah. Apik jenenge anakmu. Songo ki upama ning nggonku ki kiyu-kiyu dake. Kiyu-kiyu. Ngono kuwi Songo kuwi asma kinarya japa. Bapak anggone jenengi karo anak kuwi mesti duwe pandonga sing becik, pandonga sing apik, mekaten. Heeh. Songo kuwi wilangan sing paling gedhe dhewe. Inggih. Aku ngerti kekudanganmu karo anakmu. Si songo-songo kuwi bisa taruna ngungkulana bapa. Inggih. Kekudangane wong tuwa kuwi mesti apik. Marang anak ki mesti apik, mesti becik. Mekaten. Heeh. Upamane anake lanang. Upamane ora patik ganteng jane. Nggih. Ning mesti nek ngudang anak, wong tuwa marang anake iki mesti, "Le, anakku sing ganteng, tak dongakne gedhemu sok dadi wong sing miguna tumrap agama, nusa lan bangsa, bisa junjung derajate marang para kawula bebrayan agung." Mesti dongane apik, mesti dongane becik. Oh inggih. Ora ana kok wong tuwa ndonga marang anak, ndongakne anak kok, "Le, anakku cah elek. Muga-muga sok dadi gedhemu dadi maling," kuwi ora ana. Oh, makaten dadi mesti apik, mesti becik. Heeh. Upamane anake wedok. Anake wedok upamane ora pati ayu. Rada elek ngono wong mboke ya elek. Nggih. Kuwi mesti wong tuwa nek ndongakne mesti nek ngudang mesti nduk cah ayu. Kowe besok nek gedhe bisa miguna tumrap para bebrayan agung. Senajan to kowe wujuding wanita, senajan to kowe wujuding manudya, ning aja kalah karo bocah-bocah lanang kuwi, kudu iso mandireng pribadi. Oh, makaten. Ora ana kok wong tuwa ndongakne karo anake wedok, "Nduk, cah elek. Muga-muga esuk gedhemu dadi begenggek." Ora ana. Sajroning sewengi tamumu ana 200. Ora ana. Oh, makaten. Heeh. Lakar kasinggihan. Heeh. Wis. Songo. Nggih. Apik jenenge anakmu. Nggih. Dadi jenenge anak iki padha karo ndongakne marang anak, tembunge Jawa asma kinarya japa. Dadi aja ngawur kaya tanggaku ana ki ana. Tangga jeneng. Heeh. Jenenge anak iso ora nggo petung. Anane mau ngawur sinten? Tanggaku Lekno sopir kol Lekno. Duwe anak ceprot lanang jenenge Kacuk Hirnawa. Ku apik ngono jenenge. Oh nggih. Sinten? Kacuk Hirnawa. Ana meneh mburi omah Bu Endang. Nggih. Tukang londre. Nek jenenge anak wedok metu sapa? Metu wong wedok dijenengne sapa? Dijenengne Nunuk Ndrati. Kaya apik ngono kuwi. Nggih. Ya nek ora kecelakaan, nek nganti kecelakaan. Hah? Kacuk kolor, nunuk kok kidul tabrakan rime blong bres.
nganti alok. Hei, sapa sing tabrakan? Kacu elekno nabrak nunuke Bu Endang. Gek nek tabrakan iki kerep lho, mlebu metu lho. Tabrakan kok kerep iki. Tabrakan kok mlebu metu. Engko kapan-kapan ya yakin nek ana wektu sing ngomber, wektu sing longgar, wektu sing lodang, wah aku nek jagongan karo kowe iki iso botah ngono lho. Asbak nganti kebak ora krasa. Oh nggih, heeh. Kapan-kapan ya Tyaki. Nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Koko Prabu, piye Kresna? Sak sampunipun asat ponang riwi, tumata ponang huswa, satata lenggahipun. Sumangga kula aturi radi majeng lenggahipun. Baris mawon andadosaken kagiat jroning manah kula slendro ingkang rasa slendro ingkang jiwa dene dinten sakmangke jengandika Koko Prabu Baladewa kesdu rawuh wonten madyaning Praja Dwarawati kendhih kumrungsunging dalih kesuk panataling kalbu daya-daya uninga jatining karsa penapa ta darunaning paduka Koko Prabu tindak dateng Praja Dwarawati mriki duh Koko Prabu Bramara reh mangus wamya ngambrang kadikaronaning kaswasih ring marga memalatgung risang ganda wastrat maja leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Humyus hamara waya hanto Kresna kula wonten dawuh pratanipun Kakang ing negara Ndarawati ingkang angka sepisan kepingin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe para warga gong kang mapan ana ing negara Ndarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta ginanjar ing kebagas warasan. Ewadene kang angka 2 Kresna. Pun Kakang ngaturake alam oneng alam tembung nglawas oneng tegese kangen awet sak wetara wanci ora bisa wawan pangandikan kani pratitis kawan jeneng sira Yayi Danartana. Janjane ngono pun Kakang ya kepengin kok pun Kakang Mandura ki ya kepengin. Nalikane pun Kakang miyos siniwaka ing kraton Mandura wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing Praja Mandura jane pun Kakang ya kepengin. Ning mbok menawa kepinginanipun Kakang iki sakjeke urip ora bakal kelakon. Kowe tau nyilih pusakanipun Kakang wujute Kyai Nenggala kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa sing ajejuluk Prabu Menari Singa. Ning sak ngertiku ya, Di. Sak ngertiku kowe biyen isih dadi maling. Teman ora tak silihi pusaka Nenggala ning malah kowe Yayi Narayana tak unek-unekke paribasan entek amek kurang golek. Nganti Yayi Narayana kewetu tembunge nganti Yayi Narayana kewetu apa kang dadi ucape? Sumpah Koko Prabu menawi mboten dipun ampili wujudipun pusaka Kyai Nenggala niku mbok nggih sampun. Paduka sampun ngantos ngunek-ngunekke dhateng kula. Kula niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala menika lair trusing batin. Kinarya pados kamukten supados boten ngucik-ngucik kawibawan paduka Duh Koko Prabu Baladewa. Seksenana jagat sak isine kula sajeg jumblek sajeking gesang kula mboten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Wiwit kuwi Yayi Kresna ora gelem dolan ana ing negara Mandura. Duh Koko Prabu, piye Kresna?
kelemben-kelemben roti-roti. Biyen ya biyen, saiki ya saiki. Sampun boten usah dipun rembak perkawis menika monggo sami wangsul kados wingi uni. Ya Kresna, syukur seketi jumurung yen pancen kaya mangkono. Lah sak banjure Kresna, sak banjure aku bakal nyatakake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Kembang rawat-rawat ujare mbok bakul sinambi wara pawarta kang binandung ing Karna. Yen to anakmu si Siti Sendari nggone bebrayan karo si Abimanyu ki sajake kok ora atut. Tegese ora iso rukun. Jalaran anggonmu ngerabekke si Siti Sendari kelawan si Abimanyu ki durung genep sepasar. Mantene lanang lunga saka omah ora let suwe mantene wedok ya lunga saka Dwarawati. Lah iki lho. Inggih Koko Prabu. Lah iya. Upama biyen Yayi Kresna, Yayi Danardana ki manut karo aku manut marang pun Kakang, kedadiane mesti ora kaya mangkene iki, ngono. Wong karepku biyen ki si Siti Sendari bakal tak rabekke kelawan si Buris Rawa. Ning nyatane Yayi Kresna babar pisan ora nggape marang pun Kakang. Lho nggih. Koko Prabu piye? Sak menika jamanipun sampun benten kalian jaman Duk Rumuhun. Jaman kula kalian panjenengan. Ya. Sak menika jamanipun sampun kwalik kebo nyusu gudel, tegese wong tuwa niku namung manut kekarepane si anak. Pramila saking menika ya wis. Perkara kuwi ora bakal tak rembug maneh. Lah, aku krungu kabar maneh Kresna. Aku krungu kabar maneh. Kiblat 4 5 pancer. Jari saklungane anakmu wedok si Siti Sendari, kowe duwe anak pupon, ngono. Kowe duwe anak pupon, kowe duwe anak angkat. Inggih, nanging punika wujudipun pawestri, ya. Lah jenenge si Endang Lara Temon. Apa ya ngono? Lho nggih lakar kasinggihan Duh Koko Prabu. Lah iki. Kabar kowe duwe anak si Endang Lara Temon. Iki jari ayune kaya dene widodari darat. Keprungu Yayi Prabu ing negara Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Mula Yayi Prabu Duryudana nyambat marang pun Kakang ing Mandura. Nyambat marang pun Kakang supaya ngebon esuk ngudan sore. Nglamar marang putramu putri si Endang Lara Temon bakal didhawuhake kelawan putrane Yayi Prabu Duryudana sing jenenge Si Lesmana Mandra Kumara. Piye Kresna? Upama Yayi Kresna besanan karo wong Ngastina ngono piye? Leng-lenging driya mangu mangunggung kanduhan rimang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tan tulusa yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama
leng-leng ramyaning kang sasangka kumenyar mangrengga ruming puri mangken tanpa siring halepe kang omah oh Kakang Patih Udawa dawuh sinuwun tinimbalan ingkang adawuh ana parigawe apa tanpa suntimbaling abyantara nang ngarsaning ingsun lho inggih kepareng matur wonten geger ing Pasiban Jawi njaba geger lakar kasinggihan apa ana duwe rada pedhot kang mantilan singa mijil saka kerangking kuda kang tilar pandengan gedhe-gedhene parang mungka kang anempa gati geger wonten Pasiban Jaba awit wonten praptanipun Kilurah Petruk dalah pun Bagong ingkang badhe madhep wonten ngarasanipun Paduka Sinuwun mangkono Kakang Patih nok-nok nggih yen mangkono wenehana marga supaya munggah ana singgil kawula nuwun inggih sendika ngestaken dawuh sapantuk bahyuning Allah ya demilah pangolah ilmu angkit palugon laguning lekas lo kita linuding kitung kadung kadareng hamor
ngun manah rahayu hayu wana tan agolong gumolong manatu kara ong ong